Alah. Sembah nuwun, Pak. Oh, aku seneng nyawang bapake nek apa lek kena lampu mencorong iso ketip-ketip. Apa ngono, Jo? Apa ngono? Iku sing nom-nom HP-ne dadi pendem. Lah ngopo dipendem? Menawa iri sepurane kalah rai menang nasib. Lah iki malah pipine diwiru. Omongan Dek sosise kaya walit. Walis-walis layu. Nduk niken salindri ben jumeneng sing dianti-anti para penonton. Nggih. Aja ninggal aku trimo bonceng. Selamat malam, Nduk niken. Selamat malam sugeng dalu Om Ike. Pripun kabare, Nduk? Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sae. Alhamdulillah. Alhamdulillah minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Kelas pinten sakniki? Saniki pun kelas tunggal SMA Om Ike. Kelas 1 SMA kok semene gedene. Wah, saya ayu kowe. Terima kasih. Nek kok waras Mas yo bar impus yo mengarani ini kan yo ayu. Lah iki sak anakku dhewe lho, Jo. Kok kowe kok kesane kaya cemburu piye? Ya sak anake rak mbiyen, lah nek iki ya sak anane. Sak anake kok sak anane. Lah nggih wong anake iki yo iki. Sekolah sing pinter nggih, Dek Cahayu. Nggih, Om Ike Muga-muga pangestune. dadi apa kuwi sinden sekondar. Amin. Ora sida dadi dokter cita-citane. Loh, sias. Sida. Dokter kecantikan. Dokter kecantikan. Ya. Nggih, sampeyan dadi dokter kecantikan julang diotopsi ya, Dok ya. Iya, dianestesi. Heeh. Dianestesi seluruh badan. Pokoke diotopsi ngono kae. Rapopo nek sing ngotopsi niken aku rapopo tak pasrahno. Kowe ngerti ngotopsi artine apa ora? Ngotopsi niku nggih dipacaki niku ta Wegit. Ngotopsi iki ngodol-odol mayit. Diodol-odol niken alot iki mesti. Diotopsi niken lagi diperiksa, wah maneni mesti. Wis mati kok. Oh mati to? Berarti otopsi ini ngurusi batang, Pak. Ngurusi batang. Aja ora lah. Ora diotopsi ora apa-apa. Dongake Julang panjang umur. Nggih, amin. Muga-muga entek wong dekne urip dhewe. Nggih, amin. Aja to, Nduk. Engko ning kene aku jogetan karo sapa ya sak umume ngono wae. Nggih. Iki lho do ribut-ribut iki lho. Aku ya bingung iki. Ya dijelasne to. Rene lho Mas, rada ndledek rene lho Mas kene. Kok rada ndledek. Kok iso rada ndledek iki lho. Lah, piye kene Ya ngomong kono, sing ngarep ki, sing ngarep linggo, sing mburi mulih. Lho aja ngono, Nduk. Lho bocah iki piye? Sing arep lungguh, sing guri menyesuaikan ngono, Nduk. Menyesuaikan berarti ya duduk. Ya Pak Eget, alhamdulillah kita bisa ketemu lagi sekian lamanya. Terakhir ketemu nggih Ponorogo. Ponorogo. Nggih alhamdulillah niki mau mboten janjian tok Miget. Ora Kita janjian. sama-sama ijonya kan? Wih, iya berarti kita ya sehati ya. Iya, sehati. Ijo ki artine iki lho jodone. Oh. Ya. Eleh andane mau nek ndik cilik anake saiki sak anane. Sinden-sinden do serik ketek tuwek, Pak, tuwek eling. Iki yo anakku. Beno to yo. Iya, anggap bae iki bapakku ngono lho. Anggap ae bapakmu. Piye kabare? Alhamdulillah bagus. Saiki kok tambah. Sampean saya suwi nek kemajuane lho Apa iki majalah. kemajuane wong Saya suwi saya bagus ya toh. matur nuwun Saya wangi. Akeh awakmu tok sing muni bagus sumpah. Saya kemajuan. Sing maju apane, Ken? Nih. Iki untune lho, saya kemajuan lho sampean tambah bagus lho ngono kuwi. Jenenge wong lanang nek maju untune lumrah, nek wong lanang maju susune nek malah bahaya. Dadi nek awake dhewe iso ketemu keadaan sehat iki seneng. Seneng. Apa meneh ning anu apa? Sorry lho, Bro. Ini kita berada di Iku sing nom-nom HP-ne dadi pendem. Lah ngopo dipendem? Menawa iri sepurane kalah rai menang nasib.
Iya apa ora, Nduk? Wong nasib iki Gusti Allah nek gawe iki ora kurang-kurang. Heeh. Kae foto-foto tok nek aku lho iso ngene lho kandhani. Lah kae penontonnya lo gak iso nyawang ora iso foto ya toh. Paling ya nyeluki Mbak Niken ngono tok ya. Tapi lek Mas Julong kan iso ngrangkul-ngrangkul. Adewe mau urung cipika-cipuki. Ya Allah, iya. Iya ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Engko muga-muga aku jek urip ya Allah. Aku dak ngipi ta ya Allah. Nah sayang ya Allah. Sepurane lho wong omah ngamuk ya latipine lho. Sing penting ning kene berhasil aku. Sepurane lho Yang sapa? Eyang Uti. Oh iya. Oh sampean wis duwe yang to, Bake? Eyang Uti. Oh, tak kira wis duwe yang. Rapopo, ya nek timbangane ana sing dipilih ya dipilih to, Nduk. Ya Sing wis. kae pancet mengucapkan apa hari ini? Mengucapkan ini acaranya Sedekah bumi, Nduk. Sedekah bumi. Di desa Menawan. Di desa Menawan. Menawan seperti wajahmu. Ih, aku jadi kemaluan. Jadi malu. Jadi malu aja dikeike. Ketok mumpluk. Malu. Iya, aku jadi malu. Menawan. Semoga desa Menawan menjadi desa yang maju, menjadi desa yang jaya, menjadi desa yang lestari, guyub rukun, gemari pahlo jinawi, gotong royong, dan semua warganya menjadi kompak. Amin. Insya Allah semuanya. Kamu aja lemes-lemes tuh lek ngomong. Lah aku ya insya Allah semoga lancar-lancar saja. Gue wedi aku suwi ra ketemu ya Mas. Kangen ya Pak De ya. Kok Pak De? Pak De. Aku diundang Pak De. Aku kok Pak De. Lah kudune apa? Mbah. Bosok dirangkul darani Pak De. Sayang. Iya sayang. Iya, saiki Domeri ya. sayang mereka kelihatannya benci sama aku. Enggak sayang, itu mereka itu menyaksikan keindahan cinta kita berdua. Krungu. Sayang, Iya. kamu kalau ngomong jangan deket-deket aku ya. Kenapa cinta? Ababmu bau badek. Iya. Sayang, memang aku Itu makannya nyambe sayang. itu tadi di transit makan batang. Kamu geragas sekali ya sayang. Aku yo mangkel panitia we. Kenapa? Pak transite teng pundi digawa menggak jebule diduduhke kamar mandi. Ya bener toh? Monggo salin teng mriku. Lho kamar mandi Pancen belok bener, kiri. Ora kamar mandi tenan. Akhirnya aku yo salin ning kamar mandi aku santai. Anggere ana wong mlebu karo ndelok, Aku tetep karo santai. Oh jadi mau berubah. Mbak, Nduk niki Iya, dalem. gandeng asmane Bu Kades itu Putri Lestari. Nggih. Tadi kadang-kadang panitia semua request lagu Lestari. Oh ngaten. Nggih. Lestari dibawani pelok, etok-etoke gandrung karo julang. Bawane Oh, bebas. ngaten. Nggih, nggih. Ya Allah, aku gak ngipi to ya. Ya. Oke. Di bangku. Sayang agak kesini sayang. Mereka biar tahu. Apa ngene tok kek iso demek ya yang ya. Ayo, bawane sembarang. Ya, ki bawane Dimas Niken Salindri aja ya. Cocok. Ketibane Lestari. Oke. Walah deme kaya bar kerokan ngene. Dimen Lestari Bu Daya Sandi Asmojo. Oh nggih. I. Nah, Barde terus. Dimas. Oh Dimas, heeh. Dimas Bardi terus Dimas. Iya kowe kok tuk-tuk barang. Lah kuwi jenenge promosi. Oh promosi. Aja di ngono-ngono mesane. Ora kene rambut kono melok tut. Lah, ki Bu Lurah katuran munggah, Jo. Nggih. Nggih. Ya Allah, monggo Bu Lurah monggo. Suwi ra Oh kepanggih. Bu Lurah niki. Nggih, Putri Lestari. Jenengan bawa Bu Lurah tindak mriki. Masih Jenengan, Mbak.
cahyane roka eksi cair nunggu kene aja Iya, ora roh ki mang piye. Ya Allah, muga-muga nyandak ya Allah. Ya nyandak duite Bu Lurah akeh kok. Matur sembah nuwun Bu Lurah. Matur nuwun Bu. Lewat mriko Bu nggih, sampun nggih. Lho iki ora ketok piye Bu? Oh, sembah nuwun Bu. Matur sembah nuwun Bu Lurah. Terima kasih banyak Ibu Lurah nggih, matur sembah nuwun. Terima kasih banyak Ibu Lurah. Neh kok tak imbau 50 gak ya? Iki lho, Cuk. Ngasto-ngasto mikrofon. Mengke riyen Bu, mengke riyen. Pun iki suarane telas. Pun. Nggih ngeten. Bu Lurah mboten badhe joget teng mriki? Iya. Nggih, ngentosi mriyen nggih. Kepala Dinas Pariwisata. Monggo. Pak Camat kalih Kepala Dinas Pariwisata. Polsek dan Ramil ya. Nggih, Kapolsek dan Ramil. Iki sing matur Bu Lurah lho, monggo. Pak Parwito. Oh nggih Pak Parwito, Pak Suparwito, Kakak Ibu Lurah. Pak Monggo Parwito, katuran monggo. minggah dateng Bapak panggung. Suparwito. Bu Kadin. Terus ke Mbak niken. Nimas mesti kaning jantung. Pak Kades Terban nggih rawuh menika Pak Supeno. Pak Peno sugeng Sembah nuwun. dalu. Rombongan Pati Ayam komplit iki. Monggo Pak Peno niki katuran derek mriki ngendikane Bu Lurah. Pak Peno terus Pak Supar pundi Pak Supar. Halo lho. Pak Supar monggo. Ki jenengan nek ora tindak Pak rene. Suparwito. Pak Wito. Nggih. Ki jenengan nek ora tindak rene kanca-kanca rugi lho, Pak. Monggo, Pak. Pak Camat nggih, Bu. Pak Camat wonten ta? Nggih. Monggo Pak Camat. Terus ke Mbak. Kenyakang saking Malam ini disiarkan langsung live YouTube Sigit Channel dan channel-channel lainnya. Ya. Sigit Channel tok hampir 3.000. Alhamdulillah. Ada 10 atau berapa channel gitu. Iya, Malam hari alhamdulillah. total tadi yang melihat live dari Desa Menawan ada 17.500. Alhamdulillah. Niki lek orang nanggap Sigit Channel ya. Walah tenan, Pak. 1.700 mbok kok loro nanggap. Nah, Monggo, Bu. Oke. Salawi nambang bakso wes kacakup. Sugeng dalu Ibu. Bu Kadin. Nggih, nderek tepang Bapak, nggih. Iki Bapak Dedi Kombuser. Dadi polisi saya. Bapak Dedi Orang Kobuser. suka bruser. Ora ana iki kobusere ora ana. Iki kok yo Pak polisi Tapi asli. saiki wis rada tukul Pak Dedi Kombuser. Kuwi dudu Pak Dedi kok bruser. Kandhane iki tutu. Iki Dudu. Pak Yanto. Oh Pak Yanto. Kok kenal Jo? Niku riyen saleting Pak iki. Sakleting sekolah ning Akpol. Nggih, terus tugas teng kene Polsek mriki, kula bagian dalam panjenengane bagian Bagian dalam ki sekretaris. kok sekretaris. Lha apa? Ya sing dihukum iku, Bapak. Oh alah. Ji. Ah ya, iya cocok pantes itu ya. Siap Bapak, kula pun insap. Ki biyen jare mung maling tampar kok iso nganti dihukum iki apa? Lah rak niku lho, Pak, maling tampar dihukum kena 6 sasi. Sebabe apa? Lah tampar iku sekatut sak sapine kok, Pak. Sret ngono metu lho sak sapine. Iya Mbak nih kan. Linambaran jiwa tama driya sumarah mring
lagune Lestari muga-muga Desa Menawan yang dipimpin Ibu Tri Lestari saged guyub rukun kompak selalu sedaya warganipun pinaringan sehat. Gampang genipun golek sandang pangan kinayuman dening Gusti Allah. Amin, panjenengan sehat selalu. Bulurah sing budaya jogete luwes. Jogete apik wis pokoke duwe bulurah koyo ngene iki wis. Ndak rugi, masyarakatnya terhibur. Iya, bulurah kulino dancer. Iki mesti benisuk mesti bulurah mengadakan acara senam pagi. Iya, dadi ning kene iki senam pagi nek kono-kono kan dadi langsing. Tapi nek ning Menawan kene senam pagi dadine bunder. Lah kok iso? Kok iso? Ya kan sehat. Oke, terima kasih bulurah. Bu Kadin terima kasih. Oke, mungkin apa Bu Kadin sama Bapak ada permintaan? Terima kasih Pak. Terima kasih. Bapak Polri ya, ada permintaan lagu napa mboten? Pak. Ibu. Pak. Ada permintaan lagu apa tidak? Pak Dedi. Manut Pak. Terima kasih ya Pak. Pak Dedi nggih sembah. Niki napa lho Pak? Ada permintaan lagu ndak? Ndak ada. Pak. Nggih. Alah. Sembah nuwun Pak. Oh, aku seneng nyawang bapake nek apa lek kenek lampu mencorong iso ketip-ketip. Apa ngono Jo? Ora pareng iku atasanku. Pak. Ora pareng iku atasanku. Nyapa? Bagian nyekel. Nggih. Itu apa? Pak Yanto ki atasanku mbiyen nalika ning gone. LC ki apa? Ki lembaga sosial. Sosial kok sosial. Lucu, lembaga sosial. Nggih, menika lagune jumbuh kalian asmane Bu Kadin. Iya. Lestari. Matur nuwun dhumateng Bapak Suparwito. Pak Wito sembah nuwun. Ingkang agem batik menika kakakipun bulurah. Oh, ngaten. Oh, sing pundi? Sini Kang. Sing daleme Kak Pol ngajeng. Oh, nggih. Berarti niku mau kula rias teng daleme. Nggih, leres. Nggih, bapake alhamdulillah. Daleme Pak Wito. Kula wau teng gone kamar mandi. Ya ora apa-apa. Lah salah kuwi diampir ki rono ya ora Sesuai iman. Iya, aku ning kono malah ranti iman ndok anggere ana wong pipis ta delok ngene. Ora apa-apa Mbak, langsung mawon wong kula ora roh aku. Paling sampean dikira penjaga toilet paling. Ora aku malah dikira sabun tak kandhani. Masa ape ana wong raup aku mau ape dienggo raup. Ape ana wong dienggo wawi. Ora. Ih, kok seneng. Mau ape pas dienggo kuwi aku ceblok ning kolset. Ada request menika saking. Wah nggih kunjuk Bapak Suparwito. Iki ana sesideman. Iya. Enten podang kuning milih salah tunggal. Nduk niken. Manut. Manut. Oh, nggih. Niki alusan to? Om. Mengalus mengke disigrake. Kanca-kanca Cakraningrat Fans Club CFC nggih sami nubar rawuh sedaya. Matur nuwun. CFC Kudus Mas Utomo. Wis nyepake. Wau pun ngopen-ngopeni. Nggih. Dikekno mangan, dipendhetno banyu. Malah aku ngombe mau ya lumayan masih tak kira banyu mineral malah kok padasan. Pengedian. Kok adem Mas, nggih kok padasan. Napa Om? Podang kuning nggih? Dibawani ya. Sesuai bajuku, podang kuning. Ijo iki. Hah? Podang ijo. Niki neng kuningnya kok. Oh iya. Pokoke ki manut ae. Nadyan wujud temong peksi. Mbak Niken ora dhewekan ning dikancani. Sinten Pak Git? Karo Mbak Eni ya. Oh ya. Monggo Bu Eni. Yang kene. Ngono mosok kon nanting yo. Yuk. Rasane. Lah aku mau ora ditampani ngono. Iki nek kadung lungguh ngoyot kok, Nduk. Ya sini sayang. Ngoyot nih kaya gedange ngoyot. Alah. Bareng tuwa kok ngrekasake wong akeh. Pripun ape ngadeg kok angel kabeh kene. Alah wis ora katokan ra apa-apa yo. Menakno wiru, Mas. Jo kene. Iya kok yo melok neh ae. Piye, Jo?
Antarane Jejer Niken karo Mbak Eni kuwi bedane apa? Jenengan iki tanglet napa to Pak Igit kok ya Niken karo Mbak Eni lah masih mendem ya milih Niken. Ya apik iki. Kok dadak nganggo mendem barang. Lah ya, emang aku gelem karo wong mendem. Lho, kuwi rungokno. Iku karo waras ora gelem karo wong mendem. Wis yo sanane sing penting urip ngono lho kok ya. Emang gue cewek murahan. Rungokno. Piye? Sampeyan yo aja gelem dikonokne lho, Mbak. Iki 300 wis dadi regane kok. Ora apa-apa. Ora usah demak-demak. Syukur. Lah iya. Aja ngamuk. Dia mau digelemi kene terus demak-demak. Saiki sampean masa gelem karo laran ngene, Mbak, Mbak. Wis 7 tahun setengah karo Jolang. Iki piye to, Nduk? Anake sing pol nguri iki karo aku. Takon ana kecitoke kembar aku. Masa Iso. Coba. Nduk Niken terus Nduk le bawa, Nduk. Iki Niken iya. Nano. Apa ya? Kenek ndoke Pak iki. Kuwi tegese Mbak Eni cemburu. Kok iya ora tanggap lho ya ana ya ini iki. Iki kan Niken kan isih bocah perlu bimbingan. Lho bocah lho sampeyan yo doyan. bimbingan opo ra mbok warai kat mak tok. Syukur. Bimbingan belajari nyanyi bariki arep apa lirike ngono lho. Kuwi bimbingan. Alus. Iya, enggak usah. Wayahe Mbak Eni kok. Iya, payah kene. Tuwek ora sadar. Mudiar. Amuk Mbak, amuk. Wis aku wis mau suwi-suwi karo iki. Ning omah iki lho sayange karo aku jare. Ning omah sayang karo Mbak Eni, bareng ning kene karo Niken. Wong kok mencela-menceli. Jarene wis gak doyan karo sampean, Mbak. Iki mangus tak ombeni CTM 2 kilo kok tangi meneh lho. Ya, perasaane lho. Jare sampean wis kisut. Jare sampean wis kisut. Lah aku lho kisut. Lah iki malah pipine diwiru. Omongono dhek sosise koyo walit. Soale-soale layu. Layu lho Mas, aku iki wis tuwa. Nek mbok banding-banding ngono kuwi lara atiku Mas. Astagfirullahaladzim. Iku senengane cari iku kene lho lah. Kene. Ati ki ning dhuwur. Ati ki ning kene. Tak nggo mlaku rene ploro tok. Lah atimu sepiro? Ya wis. Wis. Renun saya lho Pak Sikit. Jo. Candak Jo. Wah, nek lakon bunuh diri. Nun sewu Pak Ige. Angger suwe gak dimik ngoten terae. Pengedan Bareng. Tuwek iki duwe perasaan Mas. Jo. Candak Jo. Aku lho cara ora mbayangno mbak-mbak iki bulurah mau genjong aku. Ora pareng purik, nggih. Aku bunuh diri. Aja aku cek sayang. Sayang apa? Nyatane aku bunuh diri. Anjelo ki nek cendhek men bunuh diri. Eni. Ning endi Jo? Eni, duka niku nuntep ketok-katoke, Pak. Eni, ora pareng. Mbok coba ketok katoke dah, sirane ngisor mung begagah ngene. Lah, ayo ora pareng yuk, mantuk. Ayo mantuk. Ora ketok. Ayo mantuk kok kaya ndek sore yuk. Ayo. Ayo. Alah. Ayo mantuk yuk kok kaya ndek sore yuk. Enggak no. Iki kaya bongkar mes aku. Enggak no. Nah, wis Jo. Kon nembang Jo ben lilih. Ayo nano. Sing mesra kuwi karo Mbak Eni digandeng, ya dibangke. Yo ngalah. Aku nyawang wong loro iki kok suwi-suwi rada piye ngono ya. Rada kerih piye. Rai iki wong loro iki ape gawe anak sing ayu kaya kowe kok. Ora iso. Kaya cindil. Ra ngandel, ra ngak. Lah nek usung yo. Nusukno. Dan tutukne. Ayo. Iya. Ayo Mbak, nano. Alus manis nang
mesrane. Hati-hati lho untumu. Untune kena apa? Nyantol susu. Nggih. Iki lho kamisol. Sik. Nduk niki kan. Kene Nduk, kene Nduk. Kono pasangan miskin. Lah iki pasangan padha gatele, lek kene iki pasangan kaya. Nah, sumben nek karo Pak Igit upama sumben awake dhewe jalan-jalan ning luar negeri. Oh iya. Pengen makan apa tak tumbaske itu. Pengen makan steak tenderloin yang dagingnya double. Wah, oke, ramah masalah. Iya, nanti itu apa? Sausnya yang mushroom. Wah, iya oke. Tingkat kematangannya juga yang setengah matang bungsu ya. Aku mangane kok angel kabeh. Iku mudeng ora. Ora usah irin, pokoke ora usah iri. Sesuk awake dhewe nek pacaran tak tumbano sego kucing. Neng luar negeri jalan-jalan ning Jepang paling ora numpak Alphard. Oh tidak. Kenapa? Kita naik Mercedes Benz. Wow, Mercedes oke. Limosin. Awake dhewe numpak opo, Mas? Awake dhewe aja ngantek kalah sesuk do numpak Tosa. Kok Tosa to? Yang penting padha numpake. Kita jalan-jalan ke Singapura, Jepang, ke Amerika, Paris, ke Hollywood. Awake dhewe ya aja kalah. Iya. Kok jalan-jalan ning Jekulo, ning Gebok. Cedak-cedakan Iya pasar Kliwon. Wah kok ning pasar Kliwon kok tuku. Jalan-jalan nang luar negeri ora hotel iki lho ya. Hotel suti lho. Jalan-jalan. Wong keluarga kok ruwet, ape mangan setik-setik. Angel. Nanti kita itu bermalam di hotelnya yang bintang 6. Bintang 6. Awake dhewe nek. Awake dhewe nggone pom bensin. Ya apa sih penting berdua. Iya, berdua Mas Yon. Ning hotel dhewe-dhewe ra penak yo. Ning pom gak apa-apa nek ketelak ngombe solar. Padamu kaya tronton. Iya, ora apa-apa sederhana kene keluarga sederhana. Mesake julang, Nduk, cedhaki julang kae ora ditembangke. Mambu lho, Pak. Ora apa-apa. Oh, darani mambu to sampean. Mambu apa, Nduk? Mambu. Lemah. Gak. Aja ngono to, Pak, ngesakne lho. Sayang mesakne yo. Mambu lemah. Wis mencra-mencren neh. Iya. Lagian ngalih sithik. Mambu apa, Nduk? Mambu. Mambu tanah. Oh iya. Padha ae lemah karo tanah iki padha ae. Terus kae kan. Oke. Wes suwe. Wes minggan kula Nyawang kene seweger, nyawang kene kaya roh grahana. Wis Ngono lho. Sampeyan iki sia-sia tenan kok. justru nek seger karo grahana iki malah menang grahana. Kok iso? Ke grahana peteng-peteng suwe-suwe padang. Lah nek sing seger-seger ngene iki mok bayangan ora kena dienggo tenan. Nek ngene iki lho ya Iso tenan. iki ngene iki sok dienggo tenan 50 mlumah kok, Pak. wirega apa lho jane? Sego kucing. Kok kucing, Nduk. Setikmu mau ya kena dipangan. Kenek lah. Mangan kok setengah mateng. Goleki sipot. Aja mok warai lho. Iya. Sangkem memik elek, ojo ora usah marahi. Aku nek diamu wong ngene iki terus kaget aku mik. Piye nek mau piye? Sipot dang. Ya kowe jok sing nembang kowe coba kowe gater-gater. Coba ketokno nek kowe dagelan ya iso nembang. Golek. Goleki. Iya ya ora sambok warai. Ngono kok marah-marah nyapu to? Wis tuwek aku. Rumangsaku. Aja purik. Timbang awakmu purik tak entengno patiku. Waduh. Tae wangi. Syukur biar. Ngono. Entengno patimu piye? Maksude aku mbek kowe enteng matiku nek pisah ngono. Menengae tanduk iki wis urung turu-turu kok. Goleki sipo. Halah iki mbok ngalah wong agek preinan ra gelem ngalah ngono. Sipoda goleki sipodang Tito. Tito. Tito.
Pito ki apa? Padha ae. Padha ya. Pito. Jenar. Hayalah sholat. Wis bingung to. Lagi dilateni ngono bingung. Wis penak kowe. Ibu bengah ing atiku awake dhewe numpak tosa ya. Ben mingko keslulupen piye? Numpak tosa. Iki biasa kok, Nduk. Wis biasa numpak tosa. Ora usah nangis. Aja ketepuk ngene. Bisa. Gaya. Mingko lek panggah keren ning polsek apa piye? Syukur. Mangsaku kok kene wong nyanyi apa enggak Kandhanane iki lho tuwek kandhanane angel tra ya piye. Tuwek kandhanane. Wis tuwek kok. Saiki ngawur. Diomongi kok. Ya diomongi tapi ora sah. Menengae apa wong. Sing akon sapa punukku mbok demoki terus. Lah sing akon sapa? Iki wong loro mulih apa aku sing mulih? Mulih tenan lho aku ki. Golek kesempatan. Aku bareng gendong nikah nek iku lho sing cah kudunge ireng nek ngidu. Kaya gila ngerti kowe. Kok kaya gila getun nek, Pak. Kok dulur piye? Tak gendong nek kowe ngidu kancam. Lho. Nah. Nah, mbok purik rono. Mbok purik rono. Jo. Wis, Jo, sijine, Jo. Alah genti sing ijo. Alah. Terus. Jo iki Jo. Selamat ke Jo iki. Modar. Bobotmu ku pira to, Nduk? Aku mek selawe lho, Mas. Selawe. Selawe iku kabeh taikune tok. Taikune tok ya apa? Kok yo iki tekan iki yo abote mbah. Ngantek. So apa neh iso gendong niken. Rono lho yo nyeblok rono. Kok masamu? Lah kayak karek untal-untul. Lah aku sing gendong iki. Nyeblok rono. Ambek aku kadek Senin Kemis. Yo alah. Alah iki. Kok yo ayo entek yo wis rono. Kono karek ngene. Entake Mbak ini. Ha ditelase. Nano. Nyanding bisa dadi tangga Podang Kuning karya Pak Darno. Ayo. Iki uga dipantau saka kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Yogyakarta Pak Budi Kuntoro sak kanca. Uga ora lali weh dipirsani Gusti Benowo saking Solo. Salam kagem Ki Dalang lan kanca-kanca Cakraningrat sedaya ugi Mbak Niken Salindri. Nggih. Matur nuwun Gusti. Iya, Pak Afif Pasean Jatirogo ya nyimak. Sugeng dalu. Komplit Pak Mbak Niken nek nembang, Jo. Oh, ora apa-apa segala lagu diapalke disinaoni. Heeh. Komplit pokoke. Nggih. Wah, jan iki resepe apa, Nduk? Suarane kok apik, iso ora gampang serak. Resepe apa julang kandhanono? Napa nggih? Piye nok supaya aku ki anggerake 2 dina ngono ku serak. Biasanya kan penyanyi kan ndak oleh maam sing adem-adem ya toh. Es ngono kuwi kan ndak boleh gara suarane sering ya toh. Apa meneh maam sing panas-panas ngono kuwi. Malah ya ora oleh. Ndak oleh lek aku malah ndak oleh maam panas. Contone gak entuk maam panas apa no? Kompor ngono kuwi ndak pareng, korek ngono kuwi ndak pareng. Malah aku ki biasane maam sing adem-adem. Contone apa no? Ben suarane jernih. Heeh.
gorokane resi. Mangane adem-adem. Sempak kemamel. Kok jenenge kumkuman. Kumkuman. Sama jajal to jajal. Oh iya, Pak iki dereng nate ngerti menu iku padahal menu iku kaya martabak cuma rontok jembar. Rada jemek-jemek piye ngono. Yo sesuk coba kowe sik ya Jo nek enak aku kandhani. Niku jenenge nek enak ku entekno kabeh. Nggih, nggih. Enak entekno kabeh. Wah, jan wah iki mau wah. Malih nggih Pak Ikit. Oke. Badhe nembang napa coba jenengan sing anu. Mardika mawon. Mardika. Ya. Kunjuk warga masyarakat Menawan Mbak Niken sing dinteni. Wah, sumene gedene kelas 1 SMA ya, Jo. Walah, sumen kelas. Sumen kuliah. Wah, kuliah nggih rong mene, Pak Ikit. Ya ora kok ya. Sing lagi nanu mawon nggih. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Ayang-ayang karya sapa yo lali aku iki? Karyane sing damel Pak Ikit. Mas Ricak. Risang. Mas Risang. Risang. Lha memang malah enek sing ngomong sun gondrong ngono malahan. Mbok. Ayang-ayang. Oh, iki lagi viral ya, Nduk. Kunjuk sinten mawon, Nduk Niken, ayang-ayang. Sedayane mawon. Bulura khususnya yang para tamu VIP. Oh, nggih. Iya. Dan seluruh warga yang sudah hadir di sini maupun di live streaming juga. Iya, Cayu. Nanti rencana tahun depan Julang akan nanggap Campur Sari Mayangkara. Gitu. Iya, alhamdulillah. Urunan kalih Pak Ikit. Acarane napa, Pak Ikit? Niku Julang meh digawe mantu. Oh, anake Pak Julang. Iya. Anake dokter lho, Nduk, niku, Nduk. Oh, Milo. Le ambak rupane kaya cok bakal anake dokter. Tapi anaknya sukses nggih. Sukses. Alhamdulillah. Dokter apa? Khusus dokter dalam. Oh, spesialis dalam. Spesialis dalam dadi ana kanker, ana anu niku jero-jero pokoke. Oh. S2-ne teng Singapura. Niki dinas ning Fatmawati Jakarta akan ditarik ke rumah sakit Singapura. Iya, sudah. Iki tenan, Nduk. Kuwi anake sampean. Anake Julang. Mas yo pakane kaya Lah botol tapi kok infus. bapaknya kok koyo ngene, Pak Ikit. Biasanya kalau anaknya sukses kan. Kabeh muni kaya ngene langsung enduk madhep langsung bapaknya kok ajur ngono. Ya gak biasanya kan kalau anak sukses kan orang tuanya kan dilarang untuk bekerja biar anaknya saja. Oh, tapi kalau ini kok, spesial anak saya menyuruh saya bekerja terus kok. Ayo bekerja terus. Oke, ya. Iya, wis bejamu so anakku dadi dokter. Nggih, Pak Ikit. Ben sing ya otopsi semoga menular. Malah ngotopsi iku cita-cita. Semoga menular. Amin. Lu menular apane kok ya? Lah menular menjadi dokternya. Oh iya, amin. Iya. Lagunya Ayang-ayang. Iya, ayang-ayang. Coba kayak apa? Ayang-ayang bersama Ya, Mas Sula. Niken Salin. Pak Ikit bisa lagunya? Aku tidak bisa sedikit-dikit tapi. Iya, Tapi malam hari ya. ini spesial katanya. Sedikit kok setetek. Sedikit. Spesial malam ini Mbak Niken mau menyuguhkan ayang-ayang untuk warga Menawan. Habis sayang-ayang nanti sudah apa lagi Pak Ikit? Oh nanti Mbak Niken duduk dulu. Oh duduk, enggak eman-eman Pak Ikit. Oh enggak, biar minum sebentar. Oh gitu, kamu engkau saya itu kalau minum itu tambah serak loh Pak Ikit. Oh ya jangan minum berarti. Oh iya. Wah, ada bahasa kamongko itu ya. Wah, lagu dewa-dewa. Ayang-ayang kok dewa-dewa. Nggih, ayang-ayang. Wah, lagi ngehit iki ya. Nggih. Tujune kok Cakraningrat siap nabuhi ayang-ayang. Wah, Cakraningrat selalu terbaru niku mesti melu. Update. Wah. Nggih, paling anyar nganti paling kawak wis. Wah iya ya. Bengi iki ditunggoni Cak Kancil bareng. Makasih ya Mas Kancil ya. Iya. Ya tekan kene bareng ya adoh. Cak Kancil karo Cak Joyo gurine ya. Iya. Coba iki presiden sing nganu, Jo. Sing pundi Pak Ikit? Sing saka Blitar, Jo. Oh nggih. Slendro saka Papit, slendro saka. Wah iya. Nek mau Mbak Niken. Wah iki Mbak Yosi. Oh, sing saka Blitar. Ning nong. Mama 666 yo. Copodan nelongso jamane jaman rekoso. Bune pancen angel kudune rasa ngomel ati kudu tentrem nyambut
kembali Mbok Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Piye karakter karo Niken beda ya? Beda. Niken iki lemah teles sembarang dengah pantes. Lah iki. Sing iki lemah ketiga iku gempal kabeh. Gempal. Angge wong piyai nek lah. Wis. Nih aja nyepelekke jenenge wong kasar iki ana pentingane dhewe-dhewe. Nggih ta Pak Igit. Lah nek kerja bakti terus ana omah kobong ya sih sing iso merantasi gawe. Nggih, lah nek omah kobong kerja bakti, lah nek ana wong mati kon ngedusi. Oh iya. Apa ora urip meneh mayite. Kok iso mayit urip neh piye? Tapi yang Kan secepet toh, jarane lek memakamkan jisim itu harus secepatnya, masa nunggu suwe-suwe. Gek nyapa lo dinteni suwi-suwi. Wong ya wis meninggal, kan yo gek ndang sowan Gusti, dipacaki sing apik. Walah. Ngomong kok juablasan. Lah ngedusi mayit ki duelane lah nek banter nggon bangkean apa ora keri mayite. Ora ijen Mbak Yosi karo Mbak Deni. Oh, ini gangsaran ro. Ayo Den. Ayo. Woi. Woi. Tak disetop. Setonop. Dadi ya. Iki ape dadi ta nyetop to Pak iki. Yo. Request saking Pak Parwito. Napa menika? Mbak Yosi kalih Mbak Deni. Menika request gerajakan Banyuwangi langsung, Bro. Asli niku nggih. Asli, heeh. Bapak Suparwito matur nuwun menika kakakipun Bu Lurah. Nggih, sembah nuwun. Kok bar iki lagi Mbak Niken Salindri meneh. Niken ben ambekan sik. Oh ya. Menggeh-menggeh ngatur napas. Menggeh-menggeh ngatur napas. Nggih. Disimak saka Taiwan barang Mbak Ira sembah nuwun Mas Irwan Jaken mati. Ya Pak Kades Wulu Tengah. Nggih. Coba mumpung sing nyaron handal-handal kabeh. Tak delok mau alah narepike capinge apa ngambang no. Lho gamelan Lokonanta lho Pak Nik. Gamelan Lokonanta lho Pak Nik. Ngambang ora ketabuh. Handal jepit. Kok gone swarga. Mbak Deni ngundang nganjuk. Karo Mbak Yosi Blitar. Walah ameh kaya lagu etan tenan. Jawa Timur gudangi presiden. Nduk Niken Kediri, Mbak Yosi Blitar, Deni nganjuk. Jawa Timur. Jawa Timur. Jawa Tengah. Yo kalah karo Jawa Timur perkara sinden ya. Nggih nek perkara sinden. Coba ganti nduk Niken Salindri. Nah, wis ben wis istirahat sawetara ben anu ambekan. Jumeneng neh. Ning nong padang bulan ning pasisir Banyuwangi. Padang bulan ning pasisir Banyuwangi. Kowe ngopo aja? Nek menawa ditabuhi. Kete kanca-kanca wis males nabuhi kowe. Kowe mbok sekali-kali ganti nabuhi kanca-kanca. Oh, nggih. Ya pirambara kowe nanggap cakraning rat klenengan ning dopomu ngono piye. Ayo, ngaleh nggon. Sapan prei cakrane rat iki? Angger kowe prei aku ya prei ayo. Ning nek mergawe aku tetep prei. Yo ora kok bareng kok ya. Oh, nggih. Gawan kok ya. Kapan iki kapan do prei? Ayo genteni ndopo ya. Sesuk aku prei. Masak. Nek ngono padha. Nggih. Menika nganu nduk niki ana request pujaning sih. Nggih. Pujaning sih, Jo. Oh, niku nggih termasuk lagu ngehit Pak Igit. Oh iya ta? Nggih.
Engko nduk niki kan yo ben nembang laguku sakarepmu. Ya. Niku mendinten kula onekne lho Mige. Oh nggih, kula nggih nyetel mayang. Langsung jenengan badhe nggekne kula lagu. Kula antosi lho ket sakniki. Oh iya, sesuk dadi lho. Nggih lagu kaya nglempit sarong sesuk dadi. Lho, ahline kok aku. Sebenarnya kok nggih lagu nggih perkara sesuk dadi. Lah iya. Perkara sing apik. Sing apik. Perkara kabecikan. Milah-milih nggih. Nggih, niku pujaning sih. Malam hari ini kanca-kanca UMKM menawan bae do tumplek-plek muga-muga laris kabeh. Amin. Nggih, deh. Ki muga-muga dadi agenda rutin pendak tahun wayangan ini terus. Leres wae, Git. Sing mayang aku karo Cakran Ningrat bintang tamune Mbak Niken Saludri. Lah kula. Ya urung mesti dagelane sing lanang iso gonta ganti. Oh, alah. Heeh. Mergo nek sing lanang ajeki juarei ya. Nggih bener. Muga-muga lah dalange aja genti nggih Pak iki. Ora tetep kaya tetep katut. Nggih. Ora ketang pelawake sing lanang ono liya tetep katut tak kon delok kuwi jo minimal. Yo penggembira iku penting. Penggembira. Sukses. Pancen sing ngendangi ngecelikke sing balung ngono. Jeng dikira jeng ternyata ora. Tujune kok narik ngene tangane. Atus ndangake. Tujune kok pas keram dekne dadi. Ora kecelik dekne. Nggih. Yo kuwi sing videone viral Mas Rangga sing nyeklekke Dembung Wilah 6. Wah, sing nonton ono 89. Terus bar ngono ingah-ingih. Ora kuwi stok wilahku ning omah kae dadi anggere coklek terus dipasang neh ngene iki. Maksudnya tak cukuk nih gamelane awang tak pasang. Jadi sok pengen gone awang kari nemu remukan. Iya. Iki nganu Jo. Nggih. Niki kan 2012 wis nembang laguku Sakarepmu. Oh. 2012 berarti cek cilik. Niki kan ala-ala isih bocah sampeyan semono. Heeh. Saiki ya sih bocah. Oh iya. Bocah gede biyen bocah cilik. Nggih. Aduh, ayo sukses selalu lah naik daun. Jaranan duwe campur sari duwe. Oh. Jolang wis rasa-rasan nduk mantune nanggap campur sari Mayangkara. Mayangkara. Oh, heeh. Kara Pak iki Kara. Heeh. Kara ki jaranane. Oh, jaranane Mayangkara. Campur sarine Mayangkara. Aduh. Campur sarimu jenenge apa, Jo? Kula ngantek lali Pak iki. Mergo suwe ora tau tanggapan nganti lali ya. Kula ngantek suwe ora tau nguris ora dadi lali ya. Dene melu mayang wae ya. Mayang wae. Kapan-kapan. Oh iya. Iya iki lagu Made in Rembang. Judule Sakarepmu. Kuwi karyaku tahun 2012. Walah niki pun pirang tahun berarti Pak? Wis 13 tahun kepungkur. Pun diulang tahun nih Pak iki. Oh iya, tak sumetke bediyang. Ya. Seling ta, Nduk? Kelingan daya ingate apik kok. Coba. Iki nek salah lirike pripun Mikit? Mboten napa-napa dituntun karo kanca-kanca. Mboten napa-napa masalah. Wis anggere lirik Mbak Eni Mbak Yosi Mbak Imang wis dadi. Dadi lirik-lirikan nggih. Dadi lirik-lirikan. Iya. Dasare sing ngendang yo lagi brai. Ngeri. Kayak nengkar-nengkare karep Pak iki. Drijine kuwi ora gur 5-5 aja. Lho 11. Lah. Agek nengkar-nengkare karep niku. Wah, wis pinunjul. Lah. Perkara geguyanku sambung gara-gara ya, Jo. Nggih, Bapak. Mbacutke lakon. Oh, ngono. Enak apa, Mak? Cawe sesajimu ndak nampa duka tak derekke ya, Mak.